Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, dumateng sedanten jamaah sholawat kubra wonten pendopo Mambaul Hikmah ingkang minulya, ingkang kula mulyakaken lan mugi-mugi dipun mulyakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, kula lan panjenengan sedaya saged mengempal malih setiap Rabu Legi. Mugi-mugi ngempali kula lan panjenengan sedaya estu angsal ridho saking Allah. Mugi-mugi saged istiqomah ila yaumil qiyamah lan mugi-mugi saged betuh barokah manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Kelawan waosan salat kubra ingkang sampun dipun amalaken, mugi kula lan panjenengan sedaya estu dipun takdir dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang angsal kathah syafaatipun binjing wonten yaumal qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, langsung kemawon kersane boten dalu-dalu ranten niki mangke nggih wonten ngaose malih Agus Syafiq Basyaruddin Ismail lan mugi-mugi mangke nek encene longgar nggih Gus Syafiq saged rawuh, tapi nggih duka menawi soalé ngeten niki tasik sepen-sepen nih mboten sepinten rame undangan ngaji. Dadi biasane nek longgar niku Gus Syafiq ku tau wekohan, pokoke pas longgar. Tapi nek mboten longgar nggih mangke kula ngaos kedhi terus dilipun lanjut Agus Syafiq Basyaruddin sekaligus doa. Tapi nek wonten Gus Syafiq mangke doane Gus Syafiq. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, kula tak ngaji kitab mawon keranten niki disediani kitabe. Kadek niki wau nggih sak mbukake. Sak mbukake maksudnya kula ngaji kitab iki sak mbukake ngono ae. Soale nek tak urut nggih mboten khatam. Soale kula nek ngaji kitab modele seneng ambek dimaknani. Nek Gus Syafiq niku kan langsungan saya, dadi iso langsung cepet saged khatam. Mangke nek jatane khatam kali Gus Syafiq mawon. Jenengan nek kepengin ngaji kitab khataman kali kula ya sampean moro nang omah. Engko tak wacakno ket awal sampai akhir. Sak khatami sak ijazahane. Ngoten. Tapi nek rutinan ngeten iki nggih titik-titik mawon. Dadi satu hadis, dua hadis maksimal. Dadi ngoten nggih, sing penting wonten kitabe, sing penting nggih sami-sami ngaos. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, niki kitabe Mukhtarul Ahadits menawi panjenengan nderekaken nyimak monggo. Jadi langsung kemawon kula waos hadise. Mangke tawasulin derek Gus Syafiq mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Niki hadise munine ngenten. Aksiru min tilawatil Qur'an. Aksiru maca ngekehno sapa sira kabeh. Niki perintahe Kanjeng Nabi. Dadi aksiru niku perintah iku kadang sunnah, kadang wajib. Tapi sing akeh sunnah, sing akeh. Yo kadang yo perintah itu jawas, kadang. Tapi sing kuwatan iku sunnah. Ana sing perintah wajib kaya salat 5 waktu, poso wulan Ramadan, zakat nek wis wayahe ngetokno zakat nggih. Niku wajib. Ana perintah niku sunnah kaya dene maca sholawat. Kados niki perintahe pas sunnah. Sunnah iku nek dilakoni oleh ganjaran, nek gak dilakoni yo gak apa-apa, ora dosa. Sunnah niku. Tapi nek wajib, yo wajib dilakoni. Nek gak nglakoni nggawa dosa niku nek wajib. Nek sunnah niku nek dilakoni oleh ganjaran, gak dilakoni yo gak apa-apa, gak dosa. Tapi umpama gelem nglakoni ganjaran nih kata bonuse saking Gusti Allah nggih kathah ngoten. Lah niki Kanjeng Nabi dawuh aksiru min tilawatil Qur'ani saking maca Al-Qur'an. Akehno maca Al-Qur'an. Kanjeng Nabi perintah ngoten. Lah kira-kira panjenengan nek diperintah Kanjeng Nabi kehno maca Al-Qur'an. Lah nek prejengane panjenengan iki kira-kira akeh sak pira? Sampeyan nek maca Qur'an niku lho sedina iku lho oleh pirang juz. Lho soalnya niki perintah Kanjeng Nabi ngekehno maca Quran.
Lho ngoten niku nek boten dilatih, nek boten dibiasakno ya blas gak kecanda. Bahkan nyandak iku rasa-rasen. Iso-iso setahun blas gak maca blas, nek gak tahu, nek gak dikulinahno. Makanya jenengan dipun suwuni Kanjeng Nabi menumbuhkan cinta untuk membaca Al-Qur'an, ngekehno maca Al-Qur'an. Sampeyan kudu ana niat, kudu ana sejo sing kuat nang jerone ati. Ngamalno nglakoni sunahe Kanjeng Nabi. Soalnya ngeten iki nek gak diniati, nek panjenengan iku ngremehno, gak kuwaca gak. Soalnya butuh kulino, nglakoni sunnah niku butuh kulino. Engko nek wis kulino gampang. Engko nek wis kulino keramat jenengan. Salah satu karomah kados dawuhe Kanjeng Nabi niki, salah satu manfaate fadilahe ngekehno maca Al-Qur'an. Nek perlu iku sampean target. Kula iku biasane kula target apa maneh nek jaman nang pondok ngono. Nek wis mulai ngene gak patek iso target akeh. Kula nek wangsul nek Ramadan ngoten niku nek wis mulai iku paling sak khataman. Maksudnya selama satu Ramadan niku minimal 1 khataman. Nek iso 2 khataman. Biyen nek nang pondok iso 3 barang. Padahal nang pondok kesibukane kathah. Iso salah 1 bulan Ramadan iso sampai 3 khataman. Bahkan mungkin iso luwe. Tapi nek wis mulai nang omah, padahal kesibukane yo jek akeh nang pondok basa kula nggih. Nang pondok iku yo ngaji ae. Cara dihitung-hitung niku lho, waktune iku lho, luwih longgaran nang omah timbang nang pondok. Tapi ngono ya rada blendes. Gak kaya nang pondok. Setidaknya nang omah sampean tetep duwe kebiasaan iku. Kebiasaan nglakoni sunnah. Soalnya nek gak dibiasakno abot. Nek wis biasa, nek wis kulino gampang. Dadi nek iso maca Quran iki panjenengan biasakno, sampean niati, sampean kulinakno. Wis minimal elek-elekan digawe ngawali. Sedina iki ayat misale. Pokok istiqomah lah keramat sih. Al istiqomah itu afdalu minal karomah. Sing penting gawe kebiasaan dhisik. Engko nek masalah akeh urusan buri, urusan gampang punan. Sampeyan nek wis biasa, biasakno ben mantun magrib misale. Utawa ben mantun subuh misale. Sampeyan durung tau duwe kebiasaan, tapi sampeyan biasakno ngamalno dawuhe Kanjeng Nabi, misale sak ayat. Wis gak usah muluk-muluk, mampuni sak ayat ae. Ben mari magrib, kulinakno, nek wis kulino gampang. Suwe-suwe lak nambah. Sawangane sak ayat iki ketitiken, wis tak tambahi wis sak lempir misale, utawa setengah rai misale. Lho suwe-suwe niku tambah kata. Berarti jenengan iki iso ngamalno sunahe Kanjeng Nabi, nggih niku ngekehno maca Al-Qur'an. Lah teng mriki salah satune fi buyutikum. Maca Qur'an niku saged teng pundi-pundi, pokoke panggonane suci nggih. Aman maca Qur'an nang panggonan sing gak suci. Saged teng pundi-pundi, masih nang gubuk iso nang ndi ae lah iso maca Qur'an niku. Sing penting kok nek nyekel Qur'an iki kudu suci ya, la yamassu illal mutahharun. Nek nyekel Qur'ane mushafe, tapi nek nyekel tas nggih mboten. Nek nyekel tas jerone ana Qur'ane, tapi ojo diniati nyekel Qur'an nyekel tase, gak apa-apa. Nek nyekel Qur'ane langsung sampean gak suci gak oleh. Kecuali Qur'an sing ana tafsirane luwih akeh timbangane ayat Al-Qur'an. Kan enten Qur'an sing enten tafsirane. Tafsiran niku sanes bahasa Indonesia nggih. Dadi tafsiran ambek bahasa Indonesia ambek terjemah ojo dipadakno, beda. Ono Quran sing enten tafsire. Nek teng HP ngoten niku ya napa enten Quran. Sampeyan niati nyekel HP dipadakno ambek Quran ning nang jerone tas hukume. Tapi mboten napa-napa tak cara maca Quran nang HP gak apa-apa. Maca Quran niku gak kudu sampeyan nguwasi tulisan nang jerone Al-Qur'an. Lah wong apalan iku lak ya gak nguwasi tulisan je. Angen-angen kan. Iku oleh ganjaran tak oleh, cuma nek nguasi tulisan, nguasi mushaf ganjarane double, cak luwe akeh ganjarane. Soalnya nguasi mushaf tok iku duwe ganjaran dhewe. Nguasi ini niku lho gak ada ganjaran kiambang. Iku iso dadekno mripat iku tambah padang, utek iku tambah cerdas, ngoten manfaate kathah. Dadi sampean maca Quran nguasi ambek gak nguasi ganjarane akeh ndi padha-padha macane, akeh sing nguasi, soalnya ketambahan nguasi. Dadi ngoten. Niki Kanjeng Nabi perintahe salah satu fi buyutikum ing dalem pira-pira omah sira kabeh, nang omah khususe. Aja lali digawe maca Al-Qur'an. Lah kok Kanjeng Nabi perintah ngoten niku nganjurno umate sampai diperintah
Wis awakmu kulinakno biasakno lakonono maca ngekehno maca Al-Qur'an nang omahmu dawuh Kanjeng Nabi. Fa innal baita alasane fa innal baita krana setuhune omah. Soale omahe jenengan, panggonane jenengan, mbuh iku omah, mbuh gubuk, mbuh istana, wis pokoke sing sampean nggoni. Nek gak diwacakno Al-Qur'an nggih. Fa innal baita krana setuhune omah alladzi la yukra'u kang ora den waca fihi ing dalem al-bait apa Al-Qur'anu Al-Qur'an. Omah iku nek ora diwacakno Al-Qur'an iku yakin lu titik dawuh Kanjeng Nabi. Apa khairuhu kebagusane al-khair al-bait. Apa khairuhu kebagusane al-bait. Omah iku nek gak diwacakno Al-Qur'an, gak tau diwacakno Al-Qur'an, iku omah iku elek, gak ono keapiane. Omah iku ora barokah. Wis ta nek omah kok dijarno emek digawe turu, digawe ngising, lak luwih parah timbang kuburan nggih. Wong kuburane yo gak digawe ngising yo gak diuyui lho nggih. Paling mek digawe turu wong mati ngono sih ngenteni dina kiamat. Nah, omahe jenengan wis digawe turu yo digawe ngising, digawe ngoyo, gak tau digawe zikir, gak tau digawe wiritan, gak tau digawe maca Al-Qur'an, gak tau digawe sholawatan. Wis gak gelem maca Qur'an ya biasane rutinan kuburan, maca kuburan gak apa-apa ngono Al-Qur'an nggih. Enten Yasine. Nek wis kulino kuburan, maca kuburan nang omah. Kan wonten ayat Al-Qur'an nggih ya. Ono Yasin, ono Fatihah, Qul hu falaq nas, ngoten. Ayat kursi dan lain sebagainya. Dadi aman biasakno. Alasane Kanjeng Nabi lapo kok diperintah maca Al-Qur'an nang omah, salah satune ben omahe iku kata kebaikane. Soale omah nek ora diwacakno Al-Qur'an iku gak ono apike. Lah salah satu tandane biasanya kan nek duwe bojo gak kerasa nang omah, iku krana omahe gak tau digawe ngaji. Makane hawane sumpah kae. Lho iku salah satu faktor penyebabing ngoten. Soalnya nang omah emang gak apik. Makane nguasi bojone dhewe yo wis kaya wis gak semangat blas. Cintae kaya wis ilang, nek nguasi wong liya cawin ta. Ada sih kasus ngoten niku. Lah iku salah satu penyebabnya iso uga omah gak tau diwacakno Al-Qur'an. Salah satune maneh wayak suruh saruhu. Wayak suruh lan akeh apa saruhu olone al-bait. Dadi omah nek mboten diwaosaken Al-Qur'an di samping keapiane gak ono iku tambah olone tambah akeh. Dadi nang jero omah iku hawane iku wis kudu muring-muring ae. Tukaran ae. Wis pokoke nguasi bojoe kaya lenger ngono. Utawa masih anak iku nakal ngono. Biasanya nek wong gak kerasa nang omah salah satu penyebabnya nek salah satu nih dawuhe Kanjeng Nabi ini omah gak diwacakno Al-Qur'an, omah dipadakno kaya kuburan bahkan luwe parah teko kuburan. Ya akhirnya ya apike mek titik eleke tambah akeh. Panggonan niku wae lho, omah niku wae. Apike titik sudo eleke tambah akeh. Niku salah satu nih. Waya dikulan rupek ala ahlihi ing atase lan rupek apa al-bait ala ahli ing atase ahline al-bait. Rupek niku nggih maksude seret, sumpek dan lain sebagainya. Jadi sampe nek nang omah kok ngrasakno rupek, sumpek kae. Manten-manten wis pokoke gak enak hawane KPW belas nang omah. Kudu muring-muring ae. Kadek rezeki iki mampet malah nang jero omah. Nek gelem metu omah kan gelem takon-takon boleh buka rezeki. Nang omah lho budreg. Ya itu salah satu nih omah muka kon wajahno Al-Qur'an. Makanya Kanjeng Nabi sunnah perintah nganjurno moco Al-Qur'an ngekehno. Tadi nanjurone ati ini sampean yo kudu dimulai, kudu sampean biasakno. Maksudnya ngonten niku sangat mempengaruhi nanggene omahe sampean, bahkan nanggene ahline omah, nang keluargane sampean, nang anake sampean. Perkara moco Al-Qur'an niku sangat mempengaruhi. Iku sing dawuh Kanjeng Nabi. Jadi hadis niki riwayat Imam Daruqutni diriwayatno an Anasin saking Anas. Paham nggih Bu nggih? Nek wonten ing tanglet jenengan tanglet. Ben ana ing takon, nek boten nggih kula cekapi lah gantos Gus Syafiq ingkang ngaos ngoten. Wonten ing tanglet ta? Boten. Kuwaya kaya wis pinter ae.
Mulai awal ngantos akhir saking kawula menawi kathah khilafe kata lupute kula nyuwun agungipun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selajengipun pengaosan Gus Syafiq Basyaruddin Ismail sekaligus doa. Sumangga.